Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo main game. Ayo. Kowe sampean apa rapal? Ya isah lho bolo. Ah, tenane. Tenan lho, aku wong pusat tok. Pak Danom. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Teng pundi, Pak De? Arek mulih bar saka masjid iki mau. Nongkrong kene sik lho, De, tak critani nabi-nabi. Ade aja langsung mulih. Arek crita nabi sapa? Kaya do apal karo ngerti-ngerti ya ndang tak rungokke ndang. Nabi sapa aku pengen ngerti. Aku ngerti dhewe nabi sing pertama Nabi Adam. Sing kari dhewe kuwi Nabi Muhammad, Pak De. Oh, ngono to. Tiba ya do pinter-pinter kabeh. Tak takon sik ya, De. Jarene Mas Bedol kuwi surga kuwi ning ngisor sikile simbok to, De. Iya bener le. Apa sing diomongke Mas Bendon. Mulane pal kowe aja sok wani karo mbokmu. Oke, bolo. Wis ngono sik ya le ya. Dolanan sing rukun. Aku tak mulih sik setelah makani mentokku. Mentokku engko ndak sewadu. Ngelih kaliren ora mangan kok ndak ora iso lemu. Sik ya, dolanan sing rukun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo mulai. Ayo. Hei, metu kene lho. Weh, iya ya. Seger, Bos. Mas Bedol itu turu wae. Ra masuk. Nah. Nah. Ngapa tapi? Kowe tok pal. Ganggu wong turu wae tok pal. Ya wah. Tak iki ngopo to jane? Turu wae to, Mas. Turu ya nek ditlateni ya lumayan pal. Lumayan opo, Mas? Lumayan remuk pal makte. Radio cah cilik meneh, Mas. Lah wong wis gedhe mosok dadi cah cilik to mal, pal. Dikek kepiye dadi ninggo?
Lah kowe dadi cah gedhe ra nang gunane kok, Mas. Oh lah iya. Yen dadi cah cilik menak lho, Mas. Kan rasah kerja. Wah, ide bagus, Pak. Apa dadi cah cilik neh wae ya aku ya. Ben rasa kerja. Ben ra dikongkon mbokku golek kayu mendingo. Mare pegel wae, Pak. Jane yo anyel aku. Yen dikongkon simbok iki manet lho, Mas. Soale swarga neng sikile simbok. Oh, ngono. Wingi lho, aku nilai sikile simbok. Malah dipancal ra iku. Iku menyunyu, Pak. Iki malah remuk aku. Ora apa-apa, Mas. Kuwi jenenge pancalan dari surga. Tak bedheki, Mas. Kopi karo gula dipuji sing ndi? Ya gula to, Mal. Gula kan manis. Kayak aku iki lho. Yo salah. Hah? Nah, terus apa? Kopi. Nah, kok iso kopi, Pak? Hidup itu kadang seperti gula. Kalau kopinya pahit, yang disalahkan gula. Gulanya kurang. Kalau kopinya kemanisan, yang disalahkan juga gula. Gulanya kebanyakan. Kok iso, Pak? Gula kok iso salah terus? Tapi kalau kopinya pas, yang dipuji kopinya. Kopinya enak banget. Urip ya kaya ngono, Mas. Awake dhewe sing kerja. Sing dilem wong liya. Wah, dengaran kowe pinter men, Pak. Nah, Lah kene dekengane pusat kok, Mas. No, mano. Kowe nang ndi ana? Mano siji kok mabul lak ngomong. No. Mano. Oleh nek ling kenangku nano we mabul lak ngomong iki. Nang ndi ya? Ano iki abot. No. Mano ngeling kiting kok batine sapa? No. Mano. Nang ndi ana no. Mano. Senenge sapa mano lali aku. Telu senenge. No. Ilah no nang ndi ya? No, mano. kayu meneh ben esuk datang golek kayu. Mbok menyan nek ora golek kayu mamang wae. Piye to? Arite yo ora mempan. Ketel kaya ngono aku iki. Enake dikapake iki. Sing mbok ki ngeyel. Jaman saiki ku sumigas kok dek kon golek kayu. Anyel aku. Dan iki nek manut anak iki yo penak. Tugas gak ceklik. Ya, ngono penake ramu kok. Ngeyel. Malah kena tangan to. Ini iki simbok ki ngeyel, kok ngeyel. Nggak kayu. Tak jepit kok. Unek-unekke
Pengen golek yo sak kol sisan jare omong. Lah remu awakku golek sak kol. Kumasane mesin ya. Alexander, enak endi no? No, mana? Oh lah no. Aku dengan dia lah mulai no. Oh lah no. Alexander. Alexander. Ada amapil balang ngapa no. Kena ngendi. Aku lah mulai. Lali jalan apa dia ya? Anu. Lah no. Pengkeng ngopo nek kono kae? Wis tuwa kok pisan teko kebone arep golek opo jane? Paranane. Peng. Walet iki. Mosok jangkar karo wong tuwa, kudu nceluk ya Mbah Gepeng ngono ya. Mbah Gepeng. Mbah. Ora krungu. Jangan. Mbah Gepeng. Apa to le? Yo ada. Kowe iki ngopo ning kene? Aku Kok sing pisan teko kebone ngopo? golek ya. Heh? Le ya. Alek. Alexander manuku. Weh, Mampus. jeneng kowe bedol apa celuk? Manemu Alexander ta, Bah? Manuku. Lah kok elok men. Manuku mau impol. Weh, Kok luar negeri. ompol, Manu impol. kompor. Impol kok luar negeri. Oh, impor ku anegi. Walah, impor ku anegi. Jenenge Alexander. Lah, manuk kok elok men jeneng Alexander. Oh. Lah. Anak aktornya kelan balang kok le. Manuk luar negeri. Lah kok elok men manuk jenenge apa? Sing ben karo anakku. Hmm. Kok luar negeri kok Inggris. Kok Inggris Endi? lono. Linggis? Inggris. Walah. Kok Inggris. Kowe elok men jare kok impor kok Inggris. Heeh. Iki kok gawean linggis barang iki. Lah kok benua Eropa. Hah? Heeh, negarane Inggris. Benuane Eropa. Ngopo ya mumet aku malah aku. Alamu dengar le. Anang golek Alexander. Alek kandel. Alexander. Mbok Alexander. Alah. Aku lah iso muni L. Wis tuwa. Oh ya. Muni kok angel men to, Mbah. Ora iso muni R. Sik dah. Lah kok mau aku krungu kowe muni R lho, Mbah. Ola le aku wis tuwa. Iso muni L. Aku nek bokon muni R ora. Lah aku mau muni lho, Mbah. Lho. Ola iso le nek ben nom aku muni R karo. Lah muni nek wae lho. Ola iso le. Alah. Aku ala golek manu Alexander. Ada mbok jalan L kalau R. Lah wis lho, Mbah. Pokoknya golek manu Alexander lewat nang golek. Iya, golek belum L kalau R kok tinggu aja lah. Alexander lewat nang golek. Iya, Alexander. Bah. Tak takon, manukmu rupane apa? Tak wangi goleki. Manu rupane ilang. Rupane ilang.
Ileng. Ileng. Ileng yang. Ileng, oh ileng. Bane ileng. Gile lolo. Oh, kilo. Lah nek rambutnya apa ora? Nek siti wong itu goblok daloke. Mulune wis tumbadali. Manukmu lanang apa wedok? Ya manuke ya lanang ole wong jenenge Alexander. Alexander kuwi lanang. Oh, berarti nguyohe ngadeg kuwi. Nek lanang. Aku lah tau leti manuk ya ole. Atine nelek. Ngutine nelek. Heeh. Lu coba engko tak iwangi goleki. Jenenge Alexander ya, engko telu ana Alexander goleki Mbak Gepeng ngono ya. Oke. Oke ya apa le? Oke ya apa? Bahasane wong luar ngono lho, Mbah. Oh, mbok luwal Oke apa ya, Mbah? Lali aku. Manuk. Heeh. Manuk oke ya enak oleh. Tak karepmu, Mbah. Meteng. Tadi manuk lak golek Alexander tok sing kok luar negeri ya le. Oh, enak manuk oke ya. Manuk oke Jawa ya enek. Ning manuk ku Alexander kudu oke. Engko nek nyeluk ya Alexander aja oke. No, Sik, Bang. Kowe mau goleki anakmu. apa anakku sapa golek aku ya ini Pak anak Dianom goleki kowe memet mau. anom anom mana Anoman. Anoman anakku ki Lah, anoman goleki memet tekan ndi ora temu. alah aku mau lah pamit dong golek anu lene Kudu ya pamit ngono kok karo ana ora pamit goleki memet. aku Untuk ketemu aku. lagi tekan ngendi aku ya bingung kenalek mulai. Ya tak terke mulih yo, engko manuk tak gulane karo Anom. Apa manuke dipanting ae ya le kene ya. Piye? Manuke dipanting ditutuki manuk wedok. Lah kok dipancing kaya iwak to. Mbah. Kalep kuwi manuke Alexander lanang. Engko ditutuki manuk wedok. Lah manuk sapa, Mbah? Kowe duwe bojomu ndek manuk olah. Bojomu ndek manuk olah. Wah, boleh bojo. Dadi manuk apa ora? Aku Ketoke ra duwe manuk, ini manuk siji, Mbah. Bojoku di manuk siji tok, kuwi demane-man kok, Mbah. Lah digawa lunga olah. Ya digo lunga, mbok nandi mau lunga jare. Manukku tak kandang omahne dulu ki mapi, Mbok. Ya wis, ayo mulih sik. Golek anakmu Anom. Engko bingung nek golek memet kuwi lho. Iya, heeh. Ya. Ayo, Alexander ya. Ya, wis tenang wae engko tak golekane karo anakmu. Apa umumno nggone Pak RT kono wae. Mane Mbah Gepeng jam. Ya oke, Apa penak. nemu Alexander Ngono iki kena. Heeh. Wes ngurusi wong tuwa iki mumet tenan jajal. Yo, ayo mulai. Ayo mulai yo. Ayo mulai. Mulai mampir tuku kerupuk ya le. Lah kuwi iso ngomoni R, Mbah. Ndek apa lah iso muni ala. Lah kuwi agek wae kok. Tuku kerupuk. Lah wis iso niku, Mbah. Nek pas kumat iso le muni R. Lho, kuwi muni R iso ngapus aku, Mbah. Ora. Oh, lah. Lemot. Con nghe ngoại có lẽ mà nó mà là hạt thịt lá đó em rồi liwat thì aku sama. Dihukum dengan malah neng kene iki ngopo? Aku goleki mana? Ki Alex mapul.
Mana lengai kowe leng jale ko Inggris kae lho, maaf boleh. Lah kok iso ucul ki piye to, Kum? Lah wange tukhe mengo manue maaf boleh belum ketemu. Malah ketemu benda di belakang le piye, lemot le. Piye, Kum? Arep platok bendol. Bocah nang ndi? Kurang ajar ya tandangane. Tak bolani nang ndi, Kum? Bocah. Bocah nak kono le, bocah benda nak kono. Manuk kok digoleki setengah ra temu-temu. Manuk genah dikatoki kok. Kek maksa digoleki ae, Mbah Gepeng. Kok gek iso ngene. Jan tenan. Sing duwe jenenge Gepeng. Mosok manuk jenenge Alexander. Lah yane manuke di printeng wong mati. Alexander bin Gepeng berarti. Oh, kae bocah bendol. Bendol meneh iki kae goro-goro. Manuk brodol wae kok maksa digoleki wae. Ora ketemu aku gites sisan kok. Tapok sisan. Gepeng. Buangkrek, enak-enak santai dasku mbok pupuh tok Pakde. Enek opo jane? Ora kowe mau jare arep mlathok Mbah Gepeng. Kok ora? Ora Pakde. Waduh. Ora. Wong mau Mbah Gepeng ngomong. Jare arep mlathok Mbah Gepeng kowe. Ora. Waduh. Ora Pakde. Omongnya sapa? Jane ngomong Mbah Gepeng. Wong tuwa kok adu-adu karo anak. Nek ketemu senggelak kecek-kecek tenan Mbah Gepeng kok. Mari umet wae. Ampun Pakde. Ampun. Ayo, ngaku apa ora? Ampun. Aduh, ampun. Ampun.